Bismillahirrahmanirrahim. Faqala al-muallifu asy-syekh Abi Suja Ahmad bin Al-Husaini rahimahullahu taala fi kitabihi Matnul Ghayati wa Taqrib nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Faslun utawi iki ku fasal wa kullu ma utawi saben-saben barang amkana kang kongang napa apa al intifa'u ngalap manfaat, dadi kono barang yang bisa dimanfaatkan itu bihi kelawan ma ma'a baqa'i ainihi sertane netepi kahanane ma iku jazat wenang apa i'aratuhu nyilihake ma idzakanat nalikane ono apa manafi'uhu piro-piro manfaate ma iku asaron labet watajuzulan menang opo al-ariyatu silihan mutlakon halim mutlak wa muqayyadan lanten qayyiti bimu'ati bimuddatin kelawan mongso wahia utawi ariyah utawa sing silian tadi ariyatu tadi lho iku matnu matmunatun den tempuhake alal musta'iri ingatase wong kang nyilih biqimatiha kelawan regone ariyah utawa sing silian tadi yauma talafiha ing dalem dina rusake ariyah barang silian tadi. Wallahu a'lam bissawab.